Mamar, ta sing ndi to wong eta? Iku warunge mau njaluk request. Wonge sing ndi? Wonge ku jilbaban mau. Tapi bahaya lho. Kok iso? Mama retone adol iki bahaya. Nek Iso. kecekel petugas wis seneni. Dodol apa? Dodol bakwan 2003 kok. Lah Iki iki murah lho berarti. lho murah kepiye? 2003 2003 kok iki 2000 piro? 6 2026. 23 tahun kok didol ngono. No. Piye? Buahno gorenganmu. Mama Retno mau request bungkusen nelongso. Saderengipun kula ngaturi request sapunika saking keluarga ageng Sugeng Budaya Campur Sari ngaturaken Indonesia sekali merdeka tetap merdeka, merdeka, merdeka. Ayo semoga Ajeng Widya kami persilakan untuk memberikan yang terbaik untuk statement yang perdana awal jumpa bareng Sugeng Budaya Campur Sari. Mas ore. Piye? Lho mbah ra roh. Talilan. Umbah-umbah yo karepem. Aku iki mbok kon lapo kok meneng-menengan. Umbah-umbah. Ngemis yo Mbah. Aku ora tau mbah-mbahku. Lah terus. Laundry ya, Cak? Wah, laundry. Ora usah mbah-mbah. kayaknya Laundry kudu dicikok laundry. Ajeng, ini dalam nuansa kebahagiaan, hari nuansa kemerdekaan untuk Dirgayu Republik Indonesia yang ke-81 spesial buat seluruh warga Sengon Bugel. Dipun aturi tembangnya napa Cahayu? Diaturi Mutiara, Mas. Mutiara, nggih, mangke request Ibu Retno, Mama Retno ditenggo nggih ada pupusen nelongso. Mainkan bareng bersama Sugeng Budaya Campur Sari Aksi Danis matur sembah nuwun. Thank you.
muni alon-alon. Wah, anjen faktor usia ya sing ngono iku. Lah iki lho Mas. Ngerti dhewe ora panggunge iki ya ora rata iki kok. Panggunge gak rata. Lho sing salahno aku ah. Salahno iki mau. Ya iku lho malah. Lho, Bagus ndahot ya Pak ya. Iki panggunge akeh watune kok, Mbak. Sing kandha sapa? Lah apa? Anti rematik. Ngono. Marai sehat. Yo. Oh. Coba nek marai sehat. Sikilmu. Ya diucapkan selamat malam buat semuanya. Sing kandha esuk sapa ya Pak? Malam menjelang subuh. wow. Hah? Modeni wong. Ayo dong pet. Mbaknya requestnya apa ini, Bu bapaknya? Iku mau Mama Adik-adik. Retno. Hah? Mama Mama Retno. Retno. Nyuwune pupuse nelongso. Mau nyanyi sendiri Mama Retno? Mau. Hah? Kok sik anduk sabar, Dok. Apa kicomania? Kok wedok aja kicomania. Duwe piye kok? Udah ngandang iku. Kicau mania, gaspol manuk kundangan. Lah apane iku sing sendang apane kok? Sagune ngono lah. Manuke sapa? Iki lho. Aja wenehi manuk, gaspol dangak-dangak. Lah yo. Menehi manuk madeni wong. Iki daturin apa ini ono request. Oh, iya Pak langsung RT, dikasih. monggo. Ah, Napa request-e, Pak? request-e. Oh mangke nggih. Ada pupus yang nelongso, Mas. Sene longso. Wenehi rel apa ora iki? Ral ya. Oke, spesial untuk Mama Retno iki kok disawer bakwan iki kok. Bakwane isih ta ora, Mah? Nek isih didol lah, Mah. Heeh, bakwane asline raneni mau. Nek yo enak gurih kok. Lho wonge ndi wonge? Uangnya hilang, Mas. Apa iki? Satenane takdirku sing jawabke. Gini lho, Piye? babasan Iya. seliramu beto ati beto lambe. Cuy. Doro ta apa? Tak kandhani ya, Mas. Lho nyanyi kok kandhani ae. Ayo, tak kandhani Mas Iya. aku. Heeh. Wis kadung mati rasaku. Apa becak? Mati. Kang Mas rungono tangisku. Sik, jane penyanyi penyakitan ta piye iki? Mas Arif iku penyanyi Enak, stroke. Mas. Penyanyi stroke kok gorene. Aku iki yo lagi jerak, aku yo lunga ya aku yo merosot. Aku ora roh. Terusno. Wis kadung mati rasaku Mas. Kang Mas rungokno ta rungokno. Mana Dik? Becike lunga saka uripku. Yo penyanyi Bali yo. Pari basan rangge lintang ing angkasa. Ligi kene lho iki dipakno ngene kok mubeng ae kok jinontrol kowe. Iya, Mas. Sepurane yen gawe lara ati. Ora apa-apa, Mas. Tak ngapurani ya, Mas. Nggih, spesial buat Mama Retno. Ayo Mama Retno bergoyang. Wis ah kemeng kabeh iku iki aku lho. Tak kira sabare. Spesial untuk Mama Retno bareng bersama Suker. Monggo bergoyang bersama. Aksi Jadis. Keneng apa sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku mentengke wong liya apa rasa tresnamu saiki wis beda kaya Inggih, Bapak.
Mama Retno mutu 100, bojone mutu piro iku? Sesuk ning jero dada. Matur suwun. Semoga warungnya sukses. Arep kepiye maneh kowe wong ora duwe. Aja salah atimu marang kahananmu. Wis anjen nasibe wong lanang ra duwe. Yo! Apa iki sadenane takdirku sing ngawape istirahatmu beto ati beto lambe. Sir, Wis kadung mati rasaku kang masuk nangisku beti ego lunga saka uripku. pari pasang rangge lintange ngangkoso kowe teko gawe lara marang tresno. Sir, Iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu. si Janis. Mama Retno matur sembah nuwun, Bapak Retno nggih matur sembah nuwun. Mugi rezekine lancar berkah barokah. Sugeng budaya sampur sare. Yo. Sir. Sesuk ning jero dada pancen tak rasake. Arep kepiye maneh kowe wong ora duwe. Aja salah atimu marang kahananku. Masku musih rasa tresno. Apa iki sabenane takdirku sing jawabe sliramu beto ati beto lambe. Hey hey, Kadung mati rasaku kang masuk nangisku beti ego lunga saka uripku. iki sabenane takdirku sing jawabe sliramu beto ati beto lambe. Sir. Wis kadung mati rasaku kang masuk nangisku beti ego lunga saka uripku. Pari pasang rangge lintang yang ngakoso kowe teko gawe lara marang tresno. Iki dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu. Sepurane yen gawe lara atimu. Terima kasih matur Matur sembah suwun. nuwun. Warung Mamah Retno Warung Mamah Retno. menyediakan sop soto Sop soto. karo rok mini apa? Rok mini iki butik ta apa, Mas? Iku mau lu sembarang pecel. Oh, pecel. Bakso. Bakso combor. Sembarang dengah. Ah, Muga-muga enak, warungnya lancar, Amin. sukses, laris. Amin. Semakin meroket Amin ya Rabbal usahane Alamin. semakin sukses. Amin, amin, amin. Papa Retno matur sembah nuwun, Mama Retno Matur matur sembah suwun. nuwun. Nggih. Nggih, kukusin longso. Ini tadi ada request lagi. Mimin sakit ah. Iya, tenang. Duwene koleksi terlebih dahulu ya monggo.
Iya, Nyo sini nyo. wilujeng dalu. Dalu nggih. Pripun Kong? Nggih, lagunya Modene kok menapa? Bapak jenengan nggih. Caping gunung. Nggih, Bapak Saking Joni Bapak matur Joni. sembah nuwun request ditampung. Nggih. Lagi bawa mboten, Pak. Mami bawa napa mboten lho iki cepek dah ya pakai bawa. Cepet deh lho iki. Jagane kok do ilang. Ah, iki dari Bapak Joni langsung diaturin apa pripun iki? Niki tak ngaturi Koleksi. koleksi rumiyin. Ah. Mo. Potong kene aja. Mo. Aja selak purek saake. Mo. Tak elingno yo, awake dhewe iki menghibur. Dase melu sapa dase? Menghibur yatim piatu kuwi yo sedekah. Ya Mas Wedang ya. Sedekah karep ora karep omah. Apa iki apa? Ngene yo, kok yo. Mbok ngene Mbok Heeh, ini. piye sayang? Nah, ditampung terlebih dahulu ya Nggih, Bapak Joni yang punya caping gunung. Nggih. Papa Retno mintae jambu alas, Nggih. nyuwun jambu alas ditenggo rumiyin, ngoten nggih. Pokoke Menika sedaya mangke diaturi. Niki Nggih. acarane ngantos jam kalih nggih. oh, iki ketoprak ta apa jam 2 Aku iki. ora sida nimbal rono. Ayo dados. Salah aku gak dijak nimbang. Apa lagune? Ilalang. Ilalang iso. Suku budaya. Aksi Danis.
puji sebateman ilalang sampun dipun aturaken. Kembali. Ekspres. Bapak Joni, jenenge Joni Pandai lagi, Mas. Ngapur ae lho. Kaget sumpah aku kaget. Joni Iskandar kok. Isi dan tukang ngene. Piye? Cek, iki piye lah, Cek? Aku ki takon lho. Jenenge Joni sapa? Joni Iskandar. Joni Pandai apa, Pak? Iku kena Om Wibi. Ae ngono. Pak Joni. Aku tahu krungu iki mau Joni Pandai apa. Dados sampai gunung spesial untuk Bapak Joni Sugeng Budaya Campur. Pasukan joget. Ada Pak Joni, ada Mbak Panitia, Mas Panitia, mitra muda juragan Sawera Sedoyo matur sembah nuwun. Alhamdulillah. Ya, disamperin Bu, mriko monggo. Sing rono iku tugasnya sing nom-nom, aku nek kene sing nyanyi. Ayo tak kancani. Mbak Andri karo ane Mbak Widya. Ayo. Rapatkan barisan Ayo, sono ayo. Syukurna, Bu. Nek ora mbok parani ya digaweno. Ayo. Nah, cetekem ae ya. Masalah sesuk mekar gampang, Selasa mundur boleh kok. Syukurna, Mbak. Ayo, wayahe. Wong wedok dangdutan, sesuk wong wedok gedan umbah-umbah yo. Aja gendelan. Susu. Apenak gendelan. Katok. Aja gendelan. Katok. Apenak gendelan. Susu. Ayo bacotke. Sekar bisa nyaman gunung tino hati raja
Kardus. Halo cantik-cantik, piye? Butuh Wis air, kardus? wis air durung. Oh, lagi separo. Aman pokoke. Sokorno. Sekar bisa spesial Bapak Joni. Iya Mas MC, ini tadi ada permintaan nggih. Wonten jam 12, wonten bara cinta. Bara cinta. Niki wau ugi wonten Laut Kidul. Laut Kidul. Nah, jam 12 langsung Jambu alus. di-host. Jambu alus yuk. Jambu alus. Nggih. Nyanyi ya. Ojo kondelan Susu penak kondelan. aja kundilan susu penak kundilan api Sir. yo Si Danis. bojomu tak
Iki ketoke panitiane srek karo awake dhewe kok. Sing disawirang wedok entok. Lanange blas. Ya apa ora dikeki, Bang? Ya malah ora karepem ora karepem mah. Sing dikeki kowe kok. Nesu kono dikeki sangu ora karuan ngene blas. Mungkin bengok-bengok jambu alas sik. Aduh, iki apa sik iki? Mau lu lewat kidul. Siarno. Siara. Oke, pada kesempatan malam hari ini, malam yang penuh dengan kebahagiaan, terkhusus buat seluruh warga dari Selanduka. Masuk. Untuk memenuhi request ada laut kidul, kami persilakan untuk saudara bintang artisnya untuk Sugeng Budaya campur sarinya Indonesia. Saking semangatnya dong. Pasah kakek. Ngono. Kena mikir mbok pangan. Dados. Spesial untuk seluruh panitia, kami antarkan ada Laut Kidul, Sugeng Budaya campur sari, aksi gadis. Tapi meski mbok bling
Untuk teman-teman semuanya, bolo-bolo konco dulur-dulurku panitia nggih matur sembah nuwun. Nyidam sarine ditego nggih, Mbah nggih. Bados sapunika wonten kandungan Sugeng Budaya Campur Sari. Semoga
Iki mbae nyuwune campur sari nyidam sari, ngoten. Terus mangke wonten malam terakhir. Masuk pokoke kanggo bolo-bolo kanca. Barat cinta ditunggu nggih. Nah, masuk pokoke. Pripun, Bos? Malam terakhir yang nyanyi warga. Iya, iya. Tadi Mbaknya udah bawain, iya Bos. Monggo, malam terakhir dulu. Oh tak kira bosnya lape nyawer. Malam terakhir dulu apa nyidam sari dulu ini? Malam terakhir dulu. Semoga mau yang nyanyi kami persilakan. Ayo. Semoga. Monggo. Bahkan panitia juga untuk teman-teman semuanya dulur-dulur bolo-bolo konco dari kawasan Sengon Bugel matur sembah nuwun sampun request semoga. Cih. Rapatkan barisan bosku, semoga goyang semuanya biar suasana kita tetap hijau, tetap asik pokoknya. Kita menikmati untuk Dirgahayu Republik Indonesia yang ke-81 spesial untuk masyarakat dari Sengon Bugel. Nggih, monggo. Malam terakhir Sugeng Budaya Campur Sari. Malam terakhir bagi kita untuk mencurahkan rasa rindu di dada. Esok aku akan pergi lama kembali. Agar engkau sabar menanti. Sengon Bugel. Sugeng Budaya Campur Sari.
hendaknya itu yang terjadi. Kita sama-sama hai. Kepergianku hanya untuk kembali, kita berpisah untuk berjumpa lagi, kecuali bila Tuhan mengendaki, tentu saja kita harus mengalami bahwa hendaknya itu yang terjadi. Kita akan berjumpa di saat bahagia, di saat malam pesta perkawinan kita. Malam terakhir bosku, mantap ya. Se. Nah, ini masih ada setengah jam ke depan. Mbah Kong ket mau lo ya. Diaturi nyidam sari. Halo? Kono wis tak setara kono lho, kotak amal lho. Pamundutan wonten Nyidam Sari, Nggih. wonten Baracinta, kalau Nggih. ingkang nembe mlebet wonten Negara Angin. Negara Angin. Ditenggo nggih, Mbak nggih niki giliran Mbah Kong rumiyin ben kersane sinkron imbang ngoten nggih. Do wong ayu. Ingkang pundi? Mbah Kong. Ngantuk Mbah, dereng nggih. Semangat Mbah. Kiri. Nggih, tak gugahe. Nggih. Mbah, merdeka. Merdeka. Oh, menika Nggih. jenengan kersa nyekar piyambak kok? Monggo bagian nembang. Piyambak. Kula. Pepujane ngati ngono lho. Ngoten. Bacotke langsung awon. Nyidam sari spesial untuk Mbah Kong. Sugeng budaya Jamur Sari. Ayo dong, guyu terus ya dong. Aksi Danis.
Bakung luar biasa semangat ya Mbah untuk Semangat ya, memperingati Kak. bangsa kebesaran kita Indonesia Raya. Nggih. Wonten pamutan mutiara mangke diaturi malih ngoten. Nggih. Nek wonten wekdal mangke kula aturi nggih Bosku. Aman wae tenang nggih. Niku mboten diparingi napa ditempelke ning riku rasane. Sabar. Goyang katak ya Mas ya. Ya, terus. Matur sembah nuwun. Sugeng dalu. Sugeng lelenggahan kagem sedaya para pamirsa khususnya Nuwarta. Dusun sing membuka Kota Unir Jepara. Aku gak tegel Mas. Alhamdulillah Mbak. Matur nuwun ya. Inang karo ngilo. Oh iya. Sik. Aku Yo. nyawang kakong aku kudu nangis. Yo. Ha piye? Iki kancaku sing siji kaya striker bar. Eh, Jogete ngono. ngosek. Wau dihubungi ndasi ngelo lho yo. Pripun Kong? Ngosek. Panjenengan ampun sedih akong tak hibur kok. Ngono Eh, jenengan nangis aku sik, sik. baru nangis. Iki lho kancane Rabineh kong. Nggih. Kula lajengake nggih. Nggih, bacotke. Nggih. Dudu. Sik. paringi sedekah panjenengan sangoni. Mugi-mugi ageng panjang yuswane. Amin. Nggih, Kang. Amin. Dalem. Mboten napa-napa, Kang. Nggih, 90 umur niku mboten nggih patokan. Pokoke nek jenengan apian tak dongakno munggah swarga. Salimah, Kang. Nggih, amin. Bu Mimin, Dalem. Bakung sampai ngerti to ora? Bakung zaman perjuangan biyen ku gaene nyimpen bom. Hah? Saiki tak ijeh bome. Bom, apa apa aku Mas. Oh. Hei. Sila. Ngono ya ngono. Ning asline cah iki kudu nangis eling pakane asline. Aku tenan kok. Lho, aku iki lho Mbak Kong malah brambang. Iki dhuwike kudu tak balekno. Balekno.
kok. Kudu tak belekno 50.000 nggo hemat. Tau papoi kowe kok. Ora nyangoni mah njaluk duit ae lho. Kong ikhlas nggih, Kong. Aku kudu gak ngentolo tak belekno. Balekno. Nggo hemat. Iki diaturi apa ri? Mau Mutiara karo Negara Angin. Terus bariku Reok Ponorogo sebagai persembahan yang terakhir. Ngoten nggih, Mas nggih. Nah, mak dalem tambahi terus ngono. Ora barbar iki engko malah. Nah, iki kok iki Negara Angin, terus iki mau Mutiara all artis. Ngono lho, Reok iya no, 2 lagu terus all artis ya. Ngoten nggih. Ae mula ngono wong sing mbugel iki tak dongakno wis minggu pindho nanggep campur sari ngene iki. Remono, Dik. Wis remuk ora wong kene. Sapa? Kowe karo aku ora barbar soalé. Ayo dados Mutiara. Iki ngono sik yo. Negara Angin sik, yuk. Monggo. Kong aku mara neh. Parani neh. Kowe kaya nagih utang lho kowe ku. Kaya nitipno duit lho malah mbok parani ae terus. Sesuk tangi esuk nggih ngopi dite sapa? Ku jaluki kowe terus ngono kok. Kere-kere aku sesuk tangi turu bingung. Duitku 50. Paling apik aja balekno. Ning kae susuk ngono ae. Tangan di atas. Sisa yang punya Negara Angin. Ayo banyak nyanyi. 11.000 kilometer nyusul awakmu sing nate janji muli ning aku sakwise rampungke urusanmu. TKP
sing ngon ganteng. Terus iki sing duwe mutiara. Monggo. Mimin Sagita, Andri Octavia, Ajeng Widya kami persilakan untuk memberikan yang terbaik ada mutiara spesial untuk bolo-bolo konco teman-teman dulur-dulurku sing ngon Google matur suwun nuwun pokoke rukun dengan slogan sing enom rukun sing tuwa duka ngoten nggih mantap mutiara Sugeng Pudoyo Campur Sari Mas Dio mainkan.
sampun. Niki wonten setunggal malih nggih sebagai persembahan yang pamungkas yang terakhir. Matur suwun sanget kagem sedaya para pamirsa mbok bilih wonten keleta klentu, mbok bilih wonten kelepatipun, mbok bilih wonten request utawi atensi ingkang dereng kula aturi, kula nyuwun agung samudra pangapunten sami. Sedaya para pamirsa matur sembah nuwun. All artisnya Sugeng Budaya Cabul Sari Reo Ponorogo. Kasih dari satu sembah nuwun. Kagem sedaya para panitia matur sembah nuwun. Akhirnya kebersamaan all artis selesai sudah, tuntas sudah. Acara pada kesempatan malam hari ini mewakili keluarga besar Sugeng Budaya
budaya campur sari. Mengucapkan terima kasih yang tak terhingga